Thank you.
Garingan ngono. Garingan. Ya, Mbah Kakung kersanipun saged midhangetaken apa mau? Aja samar lan aja sumelang kredit sistemi bayar taripe ora larang. Awas biasane semongko ngono ya iso. Oh ya iya ya lah glodan. Alhamdulillah tanggap. Sementara ora tarik sis. Lah iya wong biasane tarik sis ngono ya iso. Wah, jan taripe mboten larang Mbah Kakung sang kalingga nggih. Menawi badhe nimbali monggo. Engkang remen nggih. Menawi mboten remen cekap kengkenan kemawon. Waduh wae ya. Wae. Walah bangale. Walah kongkonan ya entuk ta bae. Nggih. Mengke tindak saged wit sakwetanipun pom bensin lalung perumahan lalung permen. Mengke pinanggih ten mriku bose putri wo ayu banget. Semok nih. Digawa etok wonge ya teko glo. Nyagawanen ra apa-apa bebas corona wis ora ngayahi. Monggo. Alah-alah, munggah kok gunung e kuat kaya. Jeng Tati, pripun Mas? Monggo, kula pengin krungu suarane sliramu. Ya. Gusti Allah lumantar Bapak Suparno kedah bersyukur. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah matur nuwun nggih Pak Suparno sekeluarga pun maringi rejeki mugi-mugi tata cara wiwitan tengan pungkasan manggih rahayu wilujeng. Amin. Ini sing dadi pertanyaan aku girungan pertama mau kepiye? Aku rung pati cedha iki. Coba Mas Gepeng girungan pisanan mau piye? Mangga garingan. Lali lah mboten gerongan kok lali. Lah mesti gerong kono kok. Heh, sing gerong kono kok teko. Ora geronge kono sindene kene. Sing pertama kedua apa pertama kowe sing? Sing iki lagi wae iki mau ngono to? Lagi wae. Lah ya sing pertama lho wong ya kongkonanmu salah kok. Oh berarti aku sing salah. Salah. Mulane. Lah. Oh dadi jenengan ngewaki gerong. Ya monggo mang MC ini Pak, nggo. Oke, oh iya pertanyaannya salah, semongko. Dagerongane piye?
Sekar kang rinonce sangkalingga campur sarine wis mesti gayenge. Wis mesti gayenge wong ditanggap. Lah iya. Coba ning omah corona nyekukruk kae. Waikum kumanan, Nduk. Dilajengke menika urut boten menika. Bat alah bola sinden kape. Wis pake dintek awake dhewe, anak-anak gen leren. Gen kibah. Iya. Ke Batik glindeng wis ngono.